Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali pemirsa denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblong pemirsa. Ya jenenge wong apa jenenge? Saiki ki yo enggak duit guys, ora mung aku tok yo sing ngalami. Apane sopir-sopir pelabuhan iki do orderane do sepi. Ketang-ketangnya aku iki gak duwe utang marik-marik guys. Lah esuk iki mang nek iso dibilang iki sak dulure Pak, dulur dalam arti dulur mendoan apa misanan yo. Aku lali nek ngarani jenenge. Esuk-esuk mang goleki kucinge iki isek dulur karo Pak nek muni misanan apa-apa yo. Aku nek nyelok yo bingung. Terus kuwi ceritane goleki kucing iki British Shorthair guys. British Shorthair iki gak ono, terus tiba-tiba wae Nduk THR nduk nggo anakem ngono. Loh. Ya wong biasane jalan-jalan guys. Nggih kula matur nuwun aku yo ngono. Percaya gak pira? Aku gak ngapusi guys iki ora acting rapong jenenge. Aku ki buka lawang nyuci beras, kan Jojo kan yo gak poso arep pakai jam piro guys, jam 6-an untuk THR Masya Allah tabarakallah. Salah duit kualik duit mini guys. Oh biar niki beliau itu memang pensiunan guru guys, isek dulure Pak ngono. Aku dikai THR sak mini orang gejes 100.000 duit saiki angel Mas Santo lho guys. Sebulan ini mergai mau ping 3 ping piro ketang-ketang aku sak di celengan bodoh iki di celengan guys. Mulane tolong bagi pemirsa buat ibaratnya mungkin tahun ini gak iso meneh iki nyangoni sithik kuwi gak usah dihujat. Duit saiki angel nek karek ngujat gampang, tolong lah yo. Aja menghujat, aja membanding-banding rezeki wong ki gak podo guys. Aku doa rene wengi ya Allah lancarno rezekiku muga bodo iki seiso apa ibarate nyangoni ponakan guys. Iki alhamdulillah matur nuwun ya Allah, seneng aku ya Allah. Satu iki nek kanggo aku kisah iki blonjo iki lho guys. Blonjo lho nang pasar duit 100 ronaji. Terima kasih nggih, matur nuwun ya Allah. Matur nuwun ya Mbah. Aku gak harus jenenge Mbah iki. Kali jenenge sapa ya guys ya. Iki sepupuan karo Pak mbuh-mbuhan ngono lho guys, pokoke ceritane ku. Ngono. Makasih orang baik ya Allah. Iki tak lanjut guys kontennya yo aku bukannya ora tak lebokno konten sing rasa apa guys rezeki dadakan iki. Aku ki ora nyono. Allah aku ki gak aku poso ki gak mungkin aku ngapusi guys. Aku ki gak roh. Yo gak nyono nek bakal entuk rezeki. Wong HP ku tak gletakno, aku pengen sik omah dhisik ngono lho pemirsa ceritane iku. Dilalah Mbah moro ngono guys. Mbah terus moro. Nduk, Mbah iki memang pensiunan guys. Pensiunan apa yo aku lali. Pokoknya sik dulur karo Pak lah guys. Ya, tiap ngerapikno iki lho tanduran guys. Ceritane iki aku resik-resik. Nonton resik-resik, lah aku ono rezeki. Ya alhamdulillah. Terus memang kuwi ya isek nek dibilang terpandang ya alhamdulillah termasuk terpandang guys kuwi guys. Ngasih THR 100 ki nek ra ning desa nek ra ibaratnya wong duwe ora mungkin. Lagi iki kok guys aku ning kene jeblek. Duh. Ini piye apa aku ngene. Terus memang wingi ngono. Beliau iki golek kucinge iki yo mix ngono lho, gak murni. Mon iki kucing iki tuku sing asli yo. British Shorthair asli iki larang guys. Nek sing cilik wae sing biasa setengah juta. Kuwi wis turunan pemirsa. Wis turunan kucinge kuwi. Iki kena obat sukete Mas Santo ngono guys. Terus loro nduk THR. Duh. Malah Mbah matur nuwun Mbah rezekine lancar Mbah aku yo ngono guys.
isek dulure pake guys. Aku ki jenenge lali cah. Nek bilang isek sepupuan apa minduan gak paham, pokoknya isek dulure pake mertuaku, isek dulure Mbah Raji guys. Isek dulure Mbahar. Aku ki mau ya kaget. Ya piye apa aku yo ngono. Untuk rezeki ya Allah aku yo ngono. Rezekinya aja ditolak guys. Mungkin ya doa-doaku Luna wengi sabar. Oh, kadang kalau aku yo nangis guys. Tahun iki nyoba rodok sepi. Yo nyel duit apa larang. Iki guys lho. Gambasku pemirsa. Tak rapikno pemirsa. Nek nolor kedawan ngene iki lho, ki urip pemirsa. Iso luwung dienggo bahan mangan. Berarti apa guys? Wah, wong nang desa iki nek ngekeki THR 100 nek ra dulure apa pensiunan apa wong duwe ora ngarah, guys. Tenan. Maksude iki anu yo, wong desa yo duwe bisnis gede apa nyaleni. Alhamdulillah. Umawan iki bisnisnya gede muga iso nyabang ya Om yo. Nek ngene iki seni ndongak. Muga yo bisnisnya lancar. Muga yo nyaleni guys. Yo eling dulure rezekine lancar. Sopo nek pemirsa? Sedekah nek rezekine akeh iki tak sedekah. Sesuai dengan kemampuan. Nek sedekah iki sesuai dengan kemampuane guys. Arep mbok hujat kaya apa duit sakmono nek kurang ya kene tambahi. Mulane kok awake dhewe iki nek berdoane baik-baik, engko ya entuk hal baik. Nek awake dhewe berkata-kata jelek menghina, engko ya balike jelek. Mana harus tak omongi. Mang. Aku nek rasa apa lek ngapusi, kenyataane mangi tenan dikeki dulure Pak. THR. Fotonya pemirsa. Oh, judulnya perkara ambrol. Ora perkara gole perkara ambrol lho pemirsa. Untuk rezeki guys. Rezeki nomplok. Duit 100 iki yo pecicilan oleh golek. Iku orderane Mas Santorong dino nek cedak-cedak. Nek orderan Mas Santo gak mesti pemirsa. Tergantung kota-kotane. Ya pokoknya pekerja lepas nek order ya dibayar, nek gak order ya ora dibayar. Wis sistemnya ngono, tapi kita kan tidak tahu sistemnya ekspedisi setiap perusahaan itu gak sama, setiap CV gak sama. Ekspedisi kadang kalau itu gak mesti PT. Urutane yo UD, unit dagang, terus CV, Komanditer Venerscape, terus PT. PT iki yang ana sing sahame TBK terbuka, jadi ana sing iso nanam saham orang luar. Ngono guys. Urung tentu ekspedisi ne Mas Santo iki PT. Sak ngisore PT iki CV. Sok guys. Buang ngono guys. Lah, guys, alhamdulillah guys. Oh, tomatku tumbuh subur pemirsa. Loh, tomatku ya.
Oh, tomatku. Terus terongku, guys. Oh, terongku pemirsa. Ketok ora beler kok, guys. Tuh. Ono lahan, ono pupuk kandang. Ya dimanfaatno lho, guys. Terus pemirsa ya tak tutup dulu kontennya ya iki mang kontennya untuk THR dari saudarane Pak E. Matur nuwun, rezekine lancar. Paringi sehat walafiat. Masyaallah tabarakallah, makasih. Ya Mbah. Rezekine lancar terus. Pokoknya tetap semangat. Ojo lali like comment sampai keluarga Mas Goblong nak akan baikkan news pro sing akeh, terus semangat dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.